Ya, iki kait tuh onjo tuh. Gondol bolo kait mudun bolo. Anak nasu. Cidak nasu. Sekarang ini tok wis mlaku iki. Lho, ailengi bos. Hei. Pus. Kait mudun gondol bolo iki Pak Su. Aduh dicono Pak Su. Iki Pak Su. Iki ulute iki Pak Su. Iki ulute iki entek rek. Dipancing pancing. Iki ulute iki. Gondol gak gelem. Jaluk anu ne men kodoke men. Men kodoke men. Jaluk kodoke iki aduh gak gondol lah. Gondol iki. Ngene. Ini. Cuk langsung ini. Ini. Wis. Wis patenono sik.